undangan disit langsung bablasan jalur undangan. Nauzubillahi min. Mulane kenang apa niki kesepakatan putra putrine panjenenganipun Mbah Watinah wontenaken hajat ora nanggap dangdutan. Oh wis wingi. Karena kencot maning ini lah. Tapi mulai dandutan wis wingi. Dongan yang ngabari disit penyorak isinya. Tapi ora apa-apa, bar dangdutan terus pengajian apik kowe berarti bar kumat terus tobat. Lah, ketimbang pengajian disit terus dangdutan. Masa bar tobat kumat maning? Ya kan? Mulane iki bar tobat, bar iki kumat iki tobat kowe anu Pak Dedi jangan lah beri disit ya. Belum jadi tambah kencot iki. Kenapa kok niki ngontenaken pengajian kesepakatan Pak Dedi karo garwane gini ku Mbak Lita ugi kesepakatan keluarga besar Mbak Luciana ngontenaken hajatan kanthi pengajian karena wis ngaji karo kiai bahwa ternyata wong tua siji bisa ngrumat anak wulu tapi anak wulu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Laras? Lah dianak-anak nang pengajian kayak iki kok. Nanggap buku iki modal jujur-jujuran hitung-hitungan ayo. Panggungnya duit, backgroundnya duit, sound systemnya, rebanane, tukang fotone, teratagane, anu mantri sepite, seneke, mumpuni, ngomong bagian akhir dewe. Percaya takun karo Pak Dedi. Lah kok monten-montenaken pengajian ini dalam rangka apa? Wong tua paham. Nanggone Sarah Sulamut Taufik dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia wafat sedoko masih ninggal utang baik utang janji atau utang duit. Yang kedua ninggalaken wasiat atau nazar. Yang ketiga pernah sugih tapi urung lunga kaji maka warisane urung bisa dibagi. Lembut tapi pedes. Tepulang ke pokoknya ngisor jambu toka lurung krungu. Assalamualaikum. Niki dino sing ngomong nyongkur nyampe natok. Niki teng kitab namanya Sulamut Taufik tapi nang sarae niki dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia wafat sedoko masih ninggal utang baik utang janji atau utang duit. Yang kedua ninggal wasiat atau nazar. Yang ketiga pernah sugih tapi nganti tekan sedone wong tuane urung lunga kaji maka ahli waris kok memaksa supaya warisan dan enggal dibagi maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Nyong anak jenengan pernah putra. Anak-anak zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti nek wong tuane sedo mati ya warisane dibagi. Ana wong kene kayak gue. Ana wong kene kayak gue. Malah hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung ora takon-takonan nanti tahun-tahunan. Gara-gara rebutan warisan nang dalan kepapasan be malah plengos-plengosan. Ana wong kene kayak gue. Ana wong kene kayak gue. Mangkat donge. Sing kaya ngapa bentukannya? Maaf lagi non sewu. Nah ngapa kok anak tiang sepuh sedo orang ninggal warisan kok malah ninggal utang? Kadang anak tiang sepuh arep nembung jaluk duit karo anake kuatir mbok diplorokin anak mantu. Mau kipas? Arep jaluk duit karo anake dewek kuatir mbok ngurusui usahane anake dewek. Padahal Bu
nanggone kitab I'anatul Thalibin bahwa justru nun sewu sangat seorang anak kalau sudah usia balik kok bisa golek duit dewek, bisa golek ma'isyah, kerja dan bergaji, maka justru tiang sepuh niku berhak dipun paringi nafkah karo anak-anake, baik anak lanang ataupun anak wadon. Terkecuali memang anak wadon wis melu suaminya, ketika arep maringi karo tiang sepuh nggih minta izin kepada suaminya terlebih dahulu. Maka seorang laki-laki walaupun sudah berkeluarga, ketika arep maringi duit jatah kanggo ibunya, sakjane mboten usah mawi perlu njaluk izin karo istrinya. Aslinya seperti itu secara syariat. Tapi ya lebih apik, lebih ahsannya malih ketika seorang suami arep maringi duit karo ibu kandungnya, ya pamit disit karo suami karo istri musyawarah. Contoh ayang mbet ke aku arep aweh karo biungku, tapi nyong jaluk kenggone aweh karo biungku sampean ngana tuku sembako, tapi double sing siji nggo biungku, sing siji lagi nggo Mama cari kipas dulu ya. Sini duduk. Jenenge biung mertua. Punten ya, Bu. Biungmu ya biungku. Niku luwih apik seperti itu. Soalnya maaf, di zaman sekarang banyak anak yang maaf nun sewu pembagian warisan bapake pun sedo, ibune ora ulih warisan. Padahal aslinya istrinya sang almarhum niku yo dapet jatah warisan. Tapi terkadang dientekna khusus jare nggo ahli waris anak keturunane. Padahal ketika sang suami sedo, istri pun beberapa persen pikantuk warisan. Maka nun sewu sangat masalah utang piutang nganti anak walaupun sampun wong tuane badal maut niku tetap supaya kita birrul walidaini. Maka dengan amat saya bangga mengucapkan saya wong NU, kita tiang Nahdlatul Ulama, kalau ada sanak family kita, sedulur kita, apa maning tiang sepuh kita sedo, mesti anak selamatan ngitung dina leres matang puluh betul. Anaknya tus nyewu nganti acara haul niki dalam rangka birrul walidaini, ngumpulakan sanak sedulur mbok jere sapa. Ternyata almarhumah rikala sugenge pernah nembung utang. Dengan acara tawasul menika ulah akhirnya pada ngelingna. Contoh nun sewu, memang kita mati nggak bawa sepeser pun harta. Sampai tenggene I'anatul Thalibin tadi dijelaskan malih bahwa kita sedo dibungkusnya pakai mori sing paling murah regane dan sing paling cepat remuke. Karena kita sedo memang nggak bawa sepeser harta pun sedikit pun bu boten wonten. Nggih, justru malah kain kafane sing paling murah. Nggih, boten malah kain kafan sing larang niku boten, malah sing paling murah. Supaya nopo? Supaya kita antuke sedo nggak disuni pertanggungjawaban yang berlebih. Enggak. Ibune niki protes niki ya paling cepet remuke ana maning kain kafan sing memang regane murah cepet remuke supaya mboten disuni pertanggungjawaban sing macem-macem. Nanging ya ana walaupun ditokona kain kafan sing murah regane, ana kain kafan sing jebule bareng didudah kuburane gara-gara ketabrak tanah tol, jebule kain kafane sing utuh. Ternyata wekdal urip ning alam dunya seneng maca surat Al-Ikhlas, akhirnya diarani nini kulhu. Karena benar-benar arep dondong katok kulhu. Maca kul wallahu ahad bu Al-Ikhlas. Arep nyebrang dalan macane kulhu. Sampai-sampai arep anu menculat. Arep mawot cier ya macane kulhu. Jebule sampai kain kafane enggak remuk, akhirnya diarani nini kulhu. Wonten niku teng daerah Pekalongan nek mboten lepat gara-gara kuburane niku kena jalan tol, kena gusur dan ternyata kain kafan niku tesih utuh cetuh
jebule min almarhum menika almarhumah seneng maca surat Ulhu alias Al-Ikhlas. Mulane niki kenapa kita dilingaken malih datang ke alam dunia dalam keadaan kullu mauludin yuladu alal fitrah, berarti keadaannya apik, maka kontur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radiyatan mardiyah, harus dalam keadaan ingkang sae ugi. Kita datang ke dunia dalam keadaan ingkang selamat, maka kontur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin saling keadaan ingkang selamat. Ternyata mayit nang alam kubur sampai detik hari ini tiap ditendongan. Ya orang enggak Napa dongane mayit? Allahumma ja'al ahli min ahli ibadah. Tiap dinten mayit niku ngucap doa begitu. Allahumma ja'al ahli, ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahli ibadah, keturunan sing pada rajin ibadah. Dinten sing diucap mayit teng alam kubur ngucap doa seperti itu. Lah kok malah kadang anak ahli waris ziarah maring kuburan malah takon nomor togel. Ya Allah, nggak habis fikri saya. Udah pikir ini kelakuannya di luar nurul ibu. Ya nalar. Mulane sing ngisi urip ndonga, sing empun sedo tetep ndonga. Bedane wong nek tesi urip ketika berdoa ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah, dan setiap doanya manusia yang masih hidup dapat ganjaran pahala saking ngarsane Gusti Allah. Tapi nek tiang sedo walaupun tiap detik berdoa teng kuburan memang ada kesempatan diijabah oleh Allah, tapi setiap doanya si mayit tidak dapat ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya sing tasih sugeng sebagai ahli waris, sebagai anak, walaupun tiang sepumpul sedo tetap harus birrul walidaini. Contoh begini, onten mayit dikubur niku bareng wis diiring nang ulon. Ulon sebelah pundi mriki ulon? Niku Amerika. Nggih, kula sebelah mrika. Lore sebelah pundi? Oh kana, ya Allah. Ibune sebab lagi sibuk nekeli HP karo kipasan. Dadi ditaleti lor sebelah pundi, astone ora gelem ngacung. Dadi kula iki tok lor sebelah pundi. Untuk ngerti bahasa isyarat. Nek kaya iki ngerti nangana. oh iya. Nek mayit wis diiring nang ulon, mustaka sirahe nang lor. Ketika badhe diuruk lemah, kan biasane ditutupi pring utawi papan. Cara mriki niku pring papane diwastani napa? Dalam kedep Kiai. Oh. Anu mriki tesi Cilacap, Bu? Sesi sekabupaten wis beda bahasa. Cara nggen kula Gentasari Kroya Cilacap daerah wetan, pring utawi papan sing nutupi mayit sedurunge diuruk, cara nggen kok diwastani bangka. Cara mriki ketebe. Teng daerah Indramayu perbatasan Subang Jawa Barat mriku diwastani Tataban. Daerah Pondok Buntet